Ya Allah, itu kalau kabar temenan anak-anakku tidak ngabari. Delok aku iki surprise arek-arek iku sik nelongso kok tambah saiki kan kabari. Jane iki eling aku apa enggak anakku jane nek kono ki sukses. Teleponnya pirang-pirang wulan yo gak tahu. Kok kecil nasibku ku ndek kene dhewean. Kalau arek-arekku kabar anake ngono kok seneng. Lah aku iki kan koncone kok malah semen nasibku ki wis tuwek. Apa mak Margo ngelamun? Mak, Ya Allah, niku lu tuwek-tuwek ngelamun-ngelamun niku. enggak iki lho. Lapo iki sampe niku? Aku eling anakku ro. Mari kon kei roti wingi yo gak ono kabare. Sampai saiki. Iya, pirang-pirang wulan lho ya apa ya ro kabare nek kono. Kok nemen cuma nek sampe niku? Lah iya, tak Niku telepon karek lho yo. ya ora kenek. Mosok ganti nomere ya ro. Iku gak kene. Kenek. Iya aja centang siji. Iya. Kok parah menan nek sampe iku sumah mancen ganti nomor kan bisa sakjane yo ngubungi ibu Lah ya. iya, kan yo kepikiran aku sebagai wong tuwek ya apa. Oh iya ta, Sampai Mak. pirang-pirang wulan kan kok ngabari apa ro. Sabar, Mak, sampean yo. Ya apa? Tapi ngono ku sampean yo dongakno sing apik aja sampe ndonga Ya elek. mesti taro, model masih aku kayak ngene iki ya anakku tak dongakno sing apik ta. Iya, aja ndonga sing elek pokoke, Mak. Oleh doa ibuku pasti dijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Kan bang kok ndi kok ngelentung nyopo iki mek enggak ono panganan ta yo. Mulai wis dikertakno ngono. Iki lho sik ate budal rono aku ate tuku ndok entek. Tuku 2 kilo ya, aku kok setengah aja kakek. Allah karim wong ki jan. Kober-kobere wong iku dimelas-melasi kok dadak sik jauh ndok barang. Tapi aku eling ibuku maknariku. Wah, saken maknariku dipok sebatang karo kalian. Tak tukokne sing ndok 2 kilo.